Banjur rada gumun weruh aku. Teka saka ngersa dalem gone nimbali. Lagak lagu-lagu aku wis beda. Iki mergo abot banget sesanggeman saka ngersa dalem sing kudu dak ayahi. Aku arep kandha kelawan bune. Iki abot banget. Kaya ora dega rasane atiku. Mergo apa? Iki magepokan kelawan keluargane awake dhewe. Magepokan kalian keluarga wonten ing Patiyan. Satosipun wonten menapa ana? Nganti aku mega pusaka. Pusaka iki dudu darbekku. Nanging peparinge ngersa dalem Sinun Prabu Lembu Amiluhur sing jenggala. Ewan dene kersane panjenengane Sinun Prabu Amiluhur. Pusaka ligan iki kinen golekake parangka kayu cendana. Monggo. Pantur dawuh kersa dalem. Kayu cendana kuwi mapane ana ing Kepatihan. Kayu cendana menika mapanipun wonten ing Kepatihan. Menika nami mokal sanget. Ingkang kepun iki pekajengaken menika menapa ana? Bareng ndak gagas jebol tembung kuwi mung pralambita. Tembung kuwi mung pasemon. Yen to kayu cendana king mapan ora Kepatihan ora liya anakmu dhewe. Aku dinakwa ngersa dalem Sinuwun Prabu Amiluhur. Yen to aku nyongol-nyongolake putramu Anggraeni keng supaya tresna kelawan Pangeran Panji Asmara Bangun. Kelakon panjenengan Sinuwun Prabu ndakwa kelawan aku kudu nyingkirake kelawan si Anggraeni. Perga Sinuwun Prabu ora keduga lamun to Anggraeni tresna kelawan Pangeran Panji Asmara Bangun. Ngiramane menawi to Sinuwun kala wau tumuk yang sepatas ngeraini menikon tresnani kalian Panji Asmara Bangun. Menapa inci? Sadaran? Yang kerani menikon buatan ngatani ke watak ibu. Manaipun seringan gego. Ucapipun Sinuwun kala wau. Ateges penjalan badai mentolo kalian putra penjeringan. Saatas-atase. Gokor kemawon buatan badai mongsi. Macan ke mau mboten badhe mangsu kalian Bogor iki. Lah kok penjenengan arep mateni ramane? Mergo aku kalindih ing panguwasa. Aku mung patih. Aku diutus. Iki sing utus Sinuwun Prabu Amiluhur. Gelem ora gelem aku kudu nuhoni apa sing dadi dawuhe Sinuwun Prabu. Nanging sampun rapat iki. Saleh sedaya kala wau. Anggraeni mboten lepat. Kok menawi to Panji Asmara Bangun mboten miwiti. Anggraeni mboten tumindak kados ngaten. Menapa pancen padha kelangan putra panjenengan selawase ramane? Aku ora bakal tegu. Aku ora bakal mentolo berjaya kawan anakku dhewe. Aku iki menungso dudu kewan. Mula kang soko dak jaluk kanthi banget rewang-rewang ana aku mikir perkara iki kanggo ngudari kepiye carane supaya aku ora nindakake kewajiban iki ibune. Nek cara sampun ngantos pinggiran menika nyedani kalih Kreni ramane. Nek penjenengan menika tegel nyedani kalian Kreni ateges penyantek tegel kalian kula. Ora. Tinimbang kula kelangan anak sing kang kula tresnani. Monggo kapecana kula kemawon remane. Kapecana kula remane. Ora. Ora.
Aja nggo pusaka ya bocah ayu. Kene. Kene aja. Saka karepmu piye karep? Kula putra ingkang boten sakit mikul dhuwur mendhem sira kaliyan yang sepuh. Aja usah kaya ngono. Thank you.
kaget kula. Kowe ora usah mikir babakan Galuh Candra Kirana lan Ragil Kuning. Lagi menapa, Bapak? Terus sing kula pikir ku napa nek boten siji niku? Ya, kula kepengin diputus saestu. Aku ngerti. Kowe tresno marang Galuh Candra Kirana. Sekti tresno Ragil Kuning. Nggih, nggih. Nang wis tak gawe cara kaya ngono. Sawanipun berpun sak menika. Kawiyak wajiku. Yen. Nggih. Aku tak golek cara. Nggih. Mengko yen wis entuk Galuh Candra Kirana Ragil Kuning kowe temeka ana ing sendang plataran Lemah Putih kowe bakal tak gaupake. Lah, sak menika kula kundur wonten mentaun menapa katur wonten ing Lemah Putih. Lah iki. Nggih. Iki urung dina kang becik. Iki mau dinane apa iki? Senen Legi. Iki mau kok Senen Legi. Iki mau Jemuah Wage. Jemuah Wage. Iki Jemuah Songo Wage 15. Angge songo karo 15 ae. Nggih. Tibane Setu Kliwon. Kliwon. Kliwon 8, Setu Songo 17. Lho, tambah 3 20. Lah metune kok 64. Mosok niku lambene kok. Ya. Baliyo negaramu. Ngaten. Baliyo ing negaramu. Mengko aku sing bakal ngupadi Galuh Candra. Aji wonten asto panjenengan kula dadi ngaten. Ya, kuwatir. Sewang sewangan. Sewang sewangan. Sewang sewangan. Abote dadi wong tuwa ditangisi anak. Ditangisi murid. Rangeta ngopi aku bareng upah dimirangake wong-wong saka ing jenggala. Jenggala geger ora sirep ben ora padha ngerti sapa tenane aku. Thank you.
sesoragamu, kowe keloro-loro katundung oneng jenggolo kang toko sak ngisore wit kang gedhe yo tak lebokke cupu. Dipateni apa lampus diri? Lampus diri, Kang. Lampus diri. Leres. Njur kowe supaya ngemutne sedulurmu. Leres. Sing tumindake ora gelem lairan malah saya ndodro. Saiki tak takoni. Apa sewane kowe karo sedulurmu? Wah. Kang Mas Panji Asmoro Bangun menika sekti Mahambara. Lho, ora maedo kae calon ratu ning tanah Jawa. Ora maedo duwe kaluwihan. Kula mboten kuwo apa yen to kula ngadepi kali Kang Mas Panji Asmoro Bangun. Ah. Kowe tak wenehi sarana kanggonmu adepan karo Asmoro Bangun bisa kuat ketaman bedomo wae ora tumomo sarana menapa Kang Mas? Ah, Waton. Gawe perjanjian. Perjanjian bab kawis? Ah, kowe tak wenehi wujute kembang ning nyilih lho. Lho kembang napa niku? Kembang Cempaka Mulya. Kembang Cempaka Mulya kok sakit Kang Mas? Lho ya iso wae wong aku resi kok. Lah aku dokter ya ora iso. Kembang pundi? Lho kok aja kesusu to? Ana saranane. Sarane menapa? Anggedruk lemah ping 3. Nggih. Nek mesti kamu tantangan Asmoro Bangun. Ngoyenana apa-apane aku sing tanggung jawab. Saestu kembang. Ah, tel. Tak keploy terus.
manggenipun kula peperangan padus lancing jembar awit mboten tokke yen to panjenengan teman situ. Wis mikir tak singkirak. Mboten. Wis mikir tak singkirak. Dadi penjajah kasep. Garwo, ragil kuning, lah gua apa nih? Dosa lah kowe, dosa.
kaya pusaka. Loh, ngoten iku pusaka. Loh, pusaka. Ayo, kaya sing tak jaluk dijupuk kaya disembah ping telu. Loh, kembang niki pusaka. Loh, pusaka. Aja kok buat sembarangan, ora kena. Lah kowe iku pundi? Lah, iku kudu diwolone sing apik, saiki disembah sik wong kok gua kok. Tebak ning isor. Tebak ning isor dhisik. Ah. Kula nyuwun pangapunten ping telu, ali pusaka kok. Iya. Sopo niki? Lho. Nek jenenge apa mau? Cempong, Cempoko Mulya. Aku njaluk pangapura ya to aku nganti gua kawan kowe. Saiki tak balekke. Saiki tak balekke karo sing duwe. Karo sing duwe. Sapa sing duwe? Sing duwe iki bojoku mengre. Lho, kok iso bojomu? Iki mau nyilih ya. Eh nyilih. Ya wes. Saiki aku percaya kelawan kowe, Gunung Sari. Aja was lan sumelang. Pun kakang ora bakal mlenjani janji. Besok pahline aku kowe daup kelawan ragil kuning mulo sing tak jaluk. Saiki kowe bali ana ing Jenggala. Sewana nang kersane. Papan lembu merdadu yen kowe tresnane ragil kuning. Mengko aku sak mburimu. Wilumaya, gua menyang desa ya. Kondange Wilumaya kula
Sing dikondangke sapa? Ora ana Curiganata. Sing kondang Wilu Maya. Nggih. Yen panten jenengku kathah kaweruhe, sakniki ngeten nggih mawon. Nggih. Kula gadah sangkriman. Menawi panjenengan saged batang, Candra Kirana kula mulungne kali jenengan. Wah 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 wah. Aja kowe. Sing kepengin adu kapinteran marang aku. Nggih. Yen kowe kepengin dadi bedhekan, aku iki wong Jawa. Nggih. Ya. Nggih. Kowe sandangamu sarwa putih. Nggih. Samumbarang putih. Nggih. Aku ngerti yen wong putih iki dianggep menungso sing resik atine. Nggih. Ning beda nek Wilumaya sandangane sarwa ireng. Sarwa ireng. Nggih. Dene wong ngarani kae maling pegok ireng. Ireng sandangane. Nggih. Ning tenane ora kaya ngono. Lah pripun? Ireng ning resik atine. Ora. Napa? Duwite. Sandangane. Eh, pripun? Iye yang kowe kepengin bedhekan cangkeme. Nggih, aku tak bedheki marang kowe. Nggih, monggo. Asoro Jawa iki ana pira? Wonten 30. Asoro Jawa kok. Oh, 20. Nah. Nek asoro Arab iku 30. 30. Iya. Nggih. Lah wong gandeng kowe karo aku durung ana iku lakone. Nggih. Lakone mung Jawa. Nggih. Aku yo medheki asoro Jawa. Asoro Jawa. Asoro Jawa ana pira? Wonten 20. Pinter. Ana cara padha to sawala padha jaya monggo boto sak terus. Nggih. Saiki nek 20 dijipuk 8 isih. Kanton kalih welas. Pinter. Nggih to. Sekolahmu tae mawon iso. Sekolahmu mbayar opo to? Nggih mbayar keringet. 12. Nggih. Saiki tak takon. Nggih. 12 dununge nang ndi? 8 dununge ning opo? Menawi 8 niku dununge dateng windu. Menawi kalih welas dununge dateng taun. Taun ana 12. Wonten 12. 12 5 kantun 7. 7 dununge, 7 dununge dateng dina. 5 5 dateng pasaran. Lagi Pak, iya. Nggih mboten, Pak. Iya, wis terus nek kowe nganggo buta-buta. Lho nika bola-bola. Iya. Dadi pitu gunung nang dina, dina nek Selasa Rebo Setu sak tutuke. Tutuke. Lima ning pasaran. Ning pasaran Jawa. Itu disuwu papat. Kampung 3. Telu dunungi. Lho. 3 menika kok kula kita panjenengan ya sampun ngertos. Mungkin ini pengantin. Lho pengantin no. Ngembeke mawon ditekani mriki wis makun cara ngeten temanten no. Ora ana ngantuk telu iku. Lho 3 no. Apa wae? Temanten jaler, awestri, wali. Temanten tanpa wali ki mboten saged dadi manten. Nggih mboten, Pak? Lho bolok kula kadhang ora ngerti ae. Lho niki ireng lak nggih to. Papat. Nggih. Dumunge. Lho, papat kita keblat no. Enten lor, enten kidul, enten kulon, enten etan. Bener, bener. Lho, ini bola kulon kata. Cocok ya. Ya. Saya telu di dua siji. Telu cuma siji kantong kale. Loro dunia. Loro ini ku dunia datangi senisan donya. Ono awan, ono bengi, ono lanang, ono wadon, ono padang, ono peteng. Nggih mboten. Ono elek, ono ape. Sing ape sapa? Lho sing ape nggih kula. Sing elek nggih sampeyan. Nggih. Cocok. Anggere nggih ae. Dadi telu disipuk loro ono kanan donya. Nggih. Rino lan wengi padang peteng. Nggih. Kula lan ape. Saiki aku takon kari sawiji. Nggih, yen pancen kuwi iso mbantah. Nggih, aku ora bakal dadi resi selawase. Saestu, tenang iki disiksane cang mriki lho. Iya. Niki lek mboten saged batak, mboten ngerti pun prai dadi resi niki. Ya prai wis iso aku nimbal. Lho niki bak
dadi wong elek. Gentenan ah. Pokoke elek terus iki piye? Nggih, pripun? Loro kanan dunya. Dina peteng barek lan ngolo ayuran. Ala. Nggih. Saiki kari siji. Katon setunggal. Siji dununge wonten ngersane Gusti ingkang murben dumati. Aku kalah. Ayo. Saiki yen ngono aku kudu bisa nyelametke kadangku kalau Candra Kirana. Tak tokke teko cubu kowe. Ya, ya bapakne jenenge wong tuwa. Dulur tuwa iki sine mau mung nggawe gawe tom. Kok nganti sliramu ninggalake ana ning jenggala ki ana kanan apa? Bot-bote kula tresno kalian Kang Mas Panji Asmoro Bangun. Kamangka si Panji Asmoro Bangun kae wong luput lho, kae wong tok mes lho. Wis seneng karo angreni lho. Wis digawe lara kok jek goleki. Mbok golek liyane wong blimbing ya akeh ngono. Nanging ingkang saged dados sumondo ngene ngati kula mung Kang Mas Panji Asmoro Bangun. Tenan. Ora ana priya liya kejaba Asmoro Bangun. Menika lan yen panten ku Asmoro Bangun bali ana ing atamu apa wis gelem nampa kabeh kahanane Asmoro Bangun. Kula bakal nampi, Kang. Tenang. Yah, yo mbuti daya saiki bebarengan golek Asmoro Bangun. Bojomu to? Nggih. Ya yen bojomu coba tak takonane. Tenggih. Kang Haji. Piye ta katimbalan Kang? Wong lanang sing rupane bagus kae ngaku bojomu, kae bojomu tenan apa ora? Lho mboten tepang Kang Mas. Ora kita. Bapak. Lho piye to? Lho. Aku ki garwamu. Aku ki Panji Asmoro Bangun wae. Ora kenal ngono lho, Di. Ngono. Ya ora tepung nglawan kowe. Dadi siramu ki wis ora tepung nglawan aku. Tegel nglawan aku. Lah kenapa? Nanging bot-bote kula menika dipun tanding-tanding rasa dipun tanding-tanding rupa kalian anggayi. Mesthi wae sakjroning batas kula menika rumangsa lara kabeh. Kuwi biyen. Nanging sakwise aku ki mangerteni kabeh kuwi saka tumindake Restu Igara to. Saka tumindake Resi Wilumaya. Ya muga-muga tentreme ana ing Jenggala, lumeber ana ing desa kene iki, ndi kene? Nggih. Saya-saya bapak ingkang mengku gati matur mbah nuwun sanget sampun kersa rawuhaken wontenipun kethoprak Risma Kuncoro. Mugi-mugi ingkang gadhah damel pinaringan rejeki ingkang kathah. Panjang yuswa. Mugi-mugi temakane kekalih saged gesang kathah-kathah laninaninen. Nyuwun para putra menawi wonten duka-duka pun anggenipun juga ta lampan Resi Wilumaya. Pramila juga pepanggihan sanes wekdal kepareng nyuwun pamit.